Miki ono kancane aku sing pengen dadi artis terkenal tapi disepeleke karo kanca-kancane. Emang nang opo? Kowe seneng? Menarik bae sih. Iku wonge. Oh, kowe wonge. Namane sapa? Jenny Chan. Oh. On a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know. Aku kayaknya buat SMA Wan Marin Jakarta. Berarti dewek LDR. Iya. Emang kapan? Ulun ngarep. Tapi kayaknya aku iso ngater deh, soalnya aku lagi sibuk nyiapin kuliah. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Mangkane aku ambil. Yo ora apa-apa. Nah, emang ora dipikir. Ora, aku malah senang. Nah, kan kayak gue. Loh, iki bukan si Wicat. Lah iya, ning karo Julia, ora karo pacare. Coba foto. Kirim X. Iku anu laptopnya misalnya rusak piye? Olah, ngapunten. Nek misalnya rusak, mangke tak ganti rugi. Niki catatan nomormu. Nggih, ngapunten nggih. Kula tasih cepet-cepet. Loh, kok ora iso? Iki harus jalur ganti rugi sih. Hei cantik, coba kau catat keretaku tiba pukul 4 sore. Tak usah kau tanya, aku ceritakan nanti. Hei cantik, kemana saja? Tak ada berita, sedikit cerita. Tak ku baca lagi pesan di ujung malam. Dan Jakarta muram kehilanganmu. Ngapunten, ora situ, Bre. Caranya biasa. Terang lampu kota tak lagi sama. Eko done menang yo, kowe jadi diri baik-baik yang ana. Yo, ben gak apa-apa, tapi dewekan tadi ini. Yo, ora apa-apa. Terus sing penting aja sembrono lho ya. Kowe misalnya tekan ngabari loh. Yo, aman, tak kabari.